Cara menyusun teks informasi bebarengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare bocah-bocah? Muga-muga Jumat iki awak iki ketemu awakmu kabeh sehat walafiat. Allahumma amin. Sadurunge belajar basa Jawa Jumat iki, ayo padha maca bismillah bebarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Pecah-pecah, dewi ini Jumat wingi oleh dewi wis belajar tentang teks informasi. Nah, saiki dino iki awai dewi arep mlebu ning pasinaon luru. Nah, saiki bukune dibuka kabeh. Kaca 11. Pun kaca 11 kuwi enek nyusun teks informasi bebarengan. Dadi awake dhewe belajar piye to carane nyusun teks informasi kuwi. Nah, ternyata ning buku iki dijelas nih. Sing pertama, awake dhewe belajar carane nyusun teks informasi pawarta. Jadi pawarta. Teks informasi pawarta cara nyusun kuwi kudu enek 5 unsur. Kudu enek 5 unsur. Lah 5 unsur kuwi apa? Sing pertama apa? Nah, dadi nek teks kuwi kudu enek utawa enek pertanyaan apa? Contone, apa sing diceritakne nek teks kuwi? Nah, sing kepindho kuwi ana sopo. Nah, berarti neng tek informasi kuwi mesti enek sopo to sing utawa sopo wong-wong sing neng cerita kuwi mesti enek. Sing ketelu kapan? Kapan kejadiane? Nah, neng tek informasi kuwi mesti enek kapan kejadiane. Ning ngono ditulis. Sing ke papat nyapo. Nah, nyapo kejadian kuwi kok iso kejadian ngono. Nah, sing terakhir enek neng endi. Nah, neng endi kejadian nih, neng tek informasi kuwi. Nah, kuwi berarti tek nyusune kudu enek 5 unsur apa wae. Sing pertama enek apa? Sing kepindho enek sapa? Sing ketelu enek kapan? Sing kepapat enek nyapa? Sing kelima enek neng ngendi? Nah, saiki dibuka bukune, buku tantrine. Kaca papat. Nah. Ning kaca papat kuwi enek pawarta judule banjir bandang lan longsor Trenggalek. Nah, saiki ditulok. Enek unsure apa, sapa, kapan, nyapa, ning endi? Nah, jajal. Bupati Trenggalek, Emil Elestianto Dardak ngirim pesen ringkes marang kantor berita Antara ngandharake yen wis dumadi prahara lemah longsor lan banjir bandang. Lemah longsor lan banjir bandang nerajang 3 kecamatan ing Kabupaten Trenggalek, yaiku Kecamatan Munjungan, Gandungsari, lan Kampak. Terus, prahara banjir bandang lan tanah longsor mau kelakon ing dino Selasa, 16 Agustus 2016 pukul 22 waktu Indonesia Barat. Sakwise udan deres, mek sedino sewengi ora leren. Prahara lemah longsor kang nggawa korban jiwa siji asal desa Senden kecamatan Kampak lagi surut lan bisa ditangani ing dina Rebo 17 Agustus 2016. Nah, saiki pertanyaane Pak Waridi, mang enek 5 unsur saiki apa? Apa to sing diceritakne ning cerita kuwi utawa pawarta kuwi? Mesti to apa? Berarti tentang banjir bandang ana ing Trenggalek.
sing kepindho sapa wae wong-wong sing neng pawarta kuwi. Nah, ning kono enek Bupati Trenggalek Emil Elestianto Dadak. Nah, iki contone sapa? Nah, sing kapan? Dadi kapan? Kapan kuwi? Kapan kejadiane? Nah, ning kono neng paragraf kepindho dina Selasa 16 Agustus 2016 pukul utawa wektune 22 bengi. Nah, wes kapan? Nah, nyapa? Nyapa kok sampai kejadian banjir? Nah, ning kono dijelasne mergone ana udan kang ora surut-surut. Nah, kuwi nyapa? Lah, sing terakhir neng ngendi? Nah, neng ndi kejadiane? Jelas neng kono diceritane banjir bandang kuwi neng Trenggalek. Jadi 5 unsur iki wis ana ing pawarta banjir bandang lan longsor Trenggalek. Kuwi carane nyusun pawarta. Lah, saiki pawane tambahi neng buku ora enek. Iki enek carane maca teks informasi. Tambahi, kok iso ditulis, iso diling-iling. Carane maca. Sing pertama, kowe kudu ngerti isine tek pawarta. Jadi ngerti isine tek pawarta. Nyapa kok kudu ngerti isine tek supaya ora kleru lek maca. Nah, sing kepindho carane kudu ngerti intonasine. Nah, intonasine iki contone piye? Intonasi ge enek endek dawane lek maca. Enek mandek utawa jeda. Contone lek enek tanda koma berarti rodok mandek sedhiluk. Lek enek tanda titik berarti kudu mandek jegrek. Nah, kuwi contoh. Saiki Pak Wardi nyontokne carane maca. Dibuka maneh. Mang maca papat. Neng paragraf siji ae kok enek intonasi. Lan ngerti isine dadi ora kleru. Banjir bandang lan longsor Trenggalek. Bupati Trenggalek Emil Elestianto Dadak ngirim pesen ringkes marang kantor berita Antara. Nah, iki kudu enek ning kono dideleng enek tanda koma, berarti mandek sedilu, berarti masuk ning intonasi. Ngandharake yen wis dumadi prahara lemah longsor lan banjir bandang. Banjir bandang kuwi kudu mandeg, mergane enek apa? Enek titik. Leman longsor lan banjir bandang terajang telung kecamatan ing Kabupaten Trenggalek, yaiku Kecamatan Munjungan, Gandumsari, lan Kampak. Nah, ning kene enek Kabupaten Trenggalek, nyapa Pak Wadi mandeg, mergane enek koma. Mandeg sedilu, ora lek mandeg suwi. Nah, terus Kecamatan Munjungan, bawah jemang yo mandeg, kuwi mergane enek koma. Nah, kuwi carane maca. Nah, saiki mlebu ning carane nyusun teks informasi sing kepindho, yaiku teks persuasi. Lek mang teks pawarta saiki sing kepindho teks persuasi. Nah, kowe eling tek persuasi wingi piye dijelasne Pak Wardi? Eling ya? Nah,
Teknik persuasi sing pertama kuwi kudu fakta. Nah, faktane piye? Nah, sing kepindho iki sing perlu diingat iki enek kalimat ajakan. Ajakan utawa ngajak. Enaknya apa kuwi merintah. Merintah. Nah, kuwi tek persuasi. Saiki didelem utawa dibuka bukumu kaca 5. Neng kono enek tek persuasi judule ngopeni banyu sumber panguripan. Nah, saiki Pak Wardi tak waca ning paragraf loro wae. Banyu kali kang kebak uwuh lan limbah mili menyang segara. Mulane segara dadi reget utawa tercemar. Supaya ora kekurangan banyu resik, ayo padha ngopeni sumber banyu kanthi nandur wit-witan sak kiwa tengene sumber. Ojo buang sampah lan limbah menyang kali. Mula sapa iku, ayo bebarengan gumregah ngopeni banyu minangka sumber panguripan. Saiki Pak Warite takon. Nyapa sing tak waca kuwi mang kalimat persuasi. Sapa sing iso? Kalimat persuasi. Nah. Betul. Man enek fakta. Faktane apa? Faktane tentang banyu. Nah, sing kepindho enek ajakan. Sapa sing ngro? Kalimat ajakane sing ndi? Ning wacan mang. Bener, ning kono enek ayo padha ngopeni sumber banyu kanthi nandur wit-witan. Nah, kuwi berarti ajakan atau ngajak koncone. Sing loro perintah. Enek ning kono. Ojo buang sampah lan limbah menyang kali. Dadi perintah utawa apa bahasa Indonesiane? Bahasa Indonesiane apa? Perintah. Ayo ojo buang sampah limbah. Berarti kalimat larangan. Betul, kuwi kalimat larangan. Dadi wis apa kuwi? Enek loro iki, fakta utawa ngajak utawa merintah kuwi tentang carane nyusun teks informasi. Nah, kuwi bocah-bocah mungkin pertemuan Jumat iki awake dhewe wis belajar loro carane nyusun teks informasi. Sing pertama pawarta, sing kepindho teks persuasi. Saiki tugas tugase kowe kabeh di dalam bukune kaca 12. Sampun? Kaca 12 kuwi enek gambar. Sing pertama enek gambar hutan, sing A. Sing B kuwi enek gambar Y. Delem ya? Enek gambar limbah. Ning kene enek limbah, buat limbah. Sing C. Ya, sing C iki enek kali sing reget banget. Ya toh? Sing D iki enek nelayan. Nelayan iki ngebom iwak, dadi iwake mati kabeh. Nah, saiki tugase kowe kabeh gawe crita utawa tek persuasi tentang gambar iki. Jadi kowe iso milih A, B, C utawa D. Nah, diiling-iling persuasi mang enek ajakan utawa enek perintah utawa enek larangan. Jadi kowe iku gaene crita ya kudu enek kuwi mang ajakan, perintah lan larangan. Ngono ya bocah-bocah. Baik. Mungkin Jumat ini pertemuan ini Pak Baridi karo kowe kabeh dicukupi sakmene.
Pak Warni pesen jaga kesehatan lan tugas-tugas songko Bapak Ibu guru dikerjakne kanthi bener. Ngono ya, ucap-ucap. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.